Bandira layu kumitir sindrang pondher sing maruta serna kumaraning wiyat mangkian kumlebeting dwaja surusu brastra kayu kaprapal ron mawuranjing siti ron mawur kaduping angin kukila bubarasu paripurna peperangan ing kuban kraton Garba Sumulu antawisipun Kira Kanthong bolong mengsah marang para Kurawa ingkang den pandhegani dening Nata Mandura Prabu Baladewa dupi wis cinangketan Wanudya putra dalem peperangan kandhek padha sak tanika sinuwun Mandura arsa ngupaya nata Ndrawati bidaling para Kurawa semedya ngupaya Mutiara Sasodyaning Warik kosok baline Kira Kanthong bolong nyengkaken genya lumaksa upama ta bisa kaya diuncal-uncalke jumangkae ngampe daya-daya tungkeng kayangan Trisila Geni minggah wukir sengkan-sengkan anut bambing kaprel mamiring nerajang sulka mapit mergi kang sempit wis kesulak ing dalu surya datan kaeksi swara kutu-kutu walang atega maneka warna ingkang kinar dedamaring laku mung kumalaping lidalan tatit setindak noleh sejangkah mangu sigeg inggih wonten madyaning wana kocapa kang pinangka sinambeting cinarta ing lenggah wonten ing Kraton Dwarawati Prabu Sri Kresna dinadhep inggih putra Raden Wisnu Brata apa dene inggih putra Narendra Traju Trisna Prabu Nrakasura ya Prabu Istija nggih sami sowan sami ajrih ketingal renteng runtur kaya gandeng koncane